Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Limbuk Mak Cangi. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Limbuk Mak Cangi. Salam. Ngaturaken Sugeng Riyadi, Pak Ustadz, jelepat kula, tembung kula sak klimah, lampah kula sak tindak, sak damelipun dirakaken panjenengan, kanca-kanca Senopati Alfalah, mbok bilih keladuk ing mboten prayogi nyun pangapunten. Nggih. Kunjung ngapura, Jes. Nggih, ngaturaken minal aidin wal faidin Pak Ustadz. Lan sedaya pamirsa wonten dalu punika. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Halo Bu. Wah, bar rebutan saking apa jenenge Pak Ustadz Pitrah. Nyebar pitrah lho. Ngantek kudunge kancane disebroti barang. Jan aku kok saking bombong mongkoke. Niat mau sing digendake Pak Ustadz mau tak unceki. enggak babakan apa? Ciri-ciri penghuni surga. Siji. Siji disawang katon nyenengake. Dalam kondisi diam dia tetap tersenyum. Lho. Aku kan ra cantik ning nyenengke ta kula lho. Lho, kula kira kula rayu lho ning nek nyenengke. Ora ayu ning temungkak lho kowe kuwi lho. Nek kowe kan ayu ning kan aura setanmu kok banget to lho. Nek aku lho rayu ning nyenengke lho. Sing kedua wonge lomo ora cetil. Oh, ora cetil. Ora cetil, kowe ya arep nyebar le. 10 lho. Sing nonton kan disebari. Nggih maneman lho Pak. Maneman. Ora sida butuh. Apri tak kepro lho, Pri. Ya butuh ya. Ora gampang nesu, ora gampang marah-marah. Nggih to Pak Ustadz. Lah, karo tangga sing rukun, mergo sedulur sing paling cerak iki tangga teparo, tanggaku ya sedulurku. Oh, Tangan. sing penting ngoten niku tanggaku ya sedulurku. Lah. Lho, mula ki ya warga ing Jambu Kulon ki lho, Enak. Lek, ngenekke halal bihalal. Sing patut di acungi jempol, sing saka perantauan ya kondur. Kondur. Dadi ora lali tumpah darahe tanah kelairane. Ora mergo pengen nyawang pasuryanku to no iki. Malah gur kaya ngono nang lor kono oke. Lor kono nggon wisata apa to, Pri? Terminal ki ra nggon transportasi to, Mas. Iya. Sing menyalahgunakan kan oknum. Lah kan dadi Jangan disalahgunakan mesake Pak perangkat, mesake Pak polisi, Pak tentara sing gawe ayam tentrem mek do dirusak oknum-oknum sing ora bertanggung jawab. Aku ki yo ayu, nek arep tak dol murah yo tetep ayu ning aku jek njaga harga diriku. alah telek kok senengane. Ngaturaken sugeng rawuhipun Bapak Camat, Pak Ceper, Pak Camat Ceper. Pak Supardiono. Pak Supardi. Nggih, sugeng kula Bapak. Nggih. Nggih, timun mungkuk jaga imbuh, Pak. Suwan makaping-kaping wonten ceper, nggih. Kawontenanipun kawujudan kula nggih ngaten iki, Pak. Mboten ayu ning nyenengke wae. Kimplah-kimplah kados duduh gule, Pak. Wong wedok gembetot iki niki lho, Pak. Betoten dhewe. Nis, ngarep ngaturke apa kangge warga Jambu Kulon, Lek? Kagem sedaya warga Jambu Kulon, sugeng riyaya Idul Fitri, kathah kelepatan nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sak sampunipun ngadani adicara halal bihalal menika lineberan sedaya dosanipun. Salajengipun gampil nganipun pados pangupa jiwa. Amin. Sansaya rukun kalih keluargane kalih tangga teparo. Garwane sing wingi selintutan saiki bruk petutuk sok glogok ngekeki kaya kagem garwane. Nggih to, wis ra delikan. Sing wingi bojone ra kerja gaweke wedang, ra gaweke unjukan, sing wingi wani karo garwane saiki istrine sansaya bekti, sansaya gemati. Wong sing kanggone wong lanang ya ngono. Sing ngengi garwane sing wedok kudu ditinggal mancing saiki gemati. Gemati. Karo wong wedok lho. Nah, Sing biasane ngeplek dara. nggih disuda. Keplek doro barang ya enten to. Ibu-ibu nika ibu-ibu lho, golek ganjaran niku ibu gampang lho, Pri. Piye?
seorang istri yang membuatkan minuman pada suaminya kanthi ikhlas tanpa diminta, ganjarane kaya katam Al-Qur'an ping 3. Lho, ora Kuwi gur gake wedang. Gur gake wedang, kuwi gur gake wedang. Apa meneh kumpul bojo, iuk-iuk. Lah kuwi saya mateni setan mak kaping-kaping. Lho kuwi ya ngibadah kanggo sing wis sah ngibadah. Nek tumbas ngono ki ra etuk, nek bojone dhewe ngibadah. Weh. Nek bojone kancane? Ya nek nempel ya ayo etuk ya. Ya ora etuk bojone kancane. Aprik ya bener trene bojone kancane nek tren sing elek ki aja diikuti kok. Tren kaya ngono. Nggih. Ya ngaturke panglipur. Lenggah Pak Camat. Pak Camat. Sinaosa sampun paring sambutan. Heeh. Mbok menawi mboten ngirangi raos hormat. Nggih. Pak Camat kasuwun minggah papanggungan cocok nggih Pak Bu. Nggih. Monggo Pak Camat. Ya Mas, Mataram. Serpek Mas. Wah. Walah. Pak Ustad, mereka Pak Camat boten kersa minggah panggung. Oh, Nanging wakil lumantar serat. oke. Ingkang minggah amplopipun. Malah pekewu to Pak Jan pun kedah ngoten menika serawung niku luwih wigati. Duit iso digoleki serawung, golek sedulur. Ya Allah. Lah kowe gelem ra? Kok sik tak hitung sik. Wasis murah. Menika 300, Pak. Wah, Mongko bobok, kanca-kanca menika kalih dosa. Nek kula do mboten rata malake Mandara ora prayogi. Mang buntu 500, Pak. Aja ngono ben ketemu Matur. akhirate tuk, donyane ya itu akhirate ya kecekel. Heeh. Disekseni para tamu dilebokke kotak amal. Oh ya apik, Nduk, Nah, perilakumu becik. Bismillahirrahmanirrahim mlebu kotak amal. Amalku dhewe. Menungso merang toto. Matur sembah nuwun Pak Camat. Ngersakaken lelagon menapa, Pak? Gang Doli. Ya pemeh ditaosi nggih mengke Pak mosok langsung Gang Doli. Iki wayang dakwah lho kok lagune Gang Doli. Kula iki lho Pak, jane kula nek job niku nganggo rok mini sing udele ketok nika. Niki wayang dakwah kula nggih. Tak entok-entok kudung kok malah Gang Doli. Gang Doli. Kula biasane pentise ketok, udel kula ketok. Niki ndere Pak Ustad. Kok Gang Doli. Min. Nggih. Medun sik no matur nuwun karo Pak Camat. Iya, Nak, medun, kae. Nak. Heeh. Dun. Ngersake lagu apa ngono. Dhewe ae ta, Lek. Oh, wong loro. Kowe kelek-kelekno sapa iki lho. Salaman sik karo Ya Pak sing Camat. tuwa sik. Oh, ya Allah, Bro. Aku nek karo Piye Kakung iki jarak 2 meter awakku mengkorok lho, Pri. Wis merinding kabeh lho. Lah setrume padha konslet. Matur sembah nuwun Pak Camat, Sugeng Riyadi sedaya lepat pangapunten. Nggih, maaf lahir batin, Pak. Bapak saking Koramil Ceper, matur sembah nuwun. Bapak, Pak nggih, Mahrawi panggih malih. Pak, Nggih. sugeng kula, Pak. Nggih, benjing ngampun digaruk nggih, Pak. Biasane di apa nganggo kulit durane kok. Ya ngaturke panglipur karo penyaripun Pak Camat to, Nggih. Lagunipun Pak Camat menapa? Ngersakaken napa, Bapak? Kok Gang Doli terus? Mbok kusik to Gang Doli mosok saiki mbok umume. Wayang dakwah lho ngurmatono Pak Ustad. Nyawangno aku pasuryanku kaya ngene kok kaya apa wajah begenggek iki aku ki. Iya. Lah wong kowe mbiyen sadurunge melu aku kena ya klambine ngene iki. Pak Ustad nggih mboten teng pecotot ngoten to. Diaturke sing alus-alus. Sing alus sik Iya, sadurunge iya. munggah ning dangdut. Ya. Slendro. Ya. Kok aurane do pucet-pucet durung itu fitrah saking Pak Ustad aja. Dereng. Oh, ning kalih didongake kebecikan. Pilih duit apa donga? Oh ya padha. Aku ya duit ya donga. Tetep aku nyuwun. Angsare kok bukan nilainya. Mengke kula nyen fitrah lho Pak Ustad. Nggih. Pak Ustad. Nggih. An mbok nggo suntik kabeh ya. Lah, aku masih impus. Apa nak? Asmarandana nggih Pak Ustad. Nggih. Nggih. Aku sik pas liraimu sik. Raimu dhewe. Sliramu. Iya, penak kake nak. Hajat turu. Ra duwe. Ra duwe, Mas. Mas. Sore. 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 Sore.
ngrawite Alfalah wis distempel iki ae rasa ganti liyane apik iki ning sesuk iki dipitat siji tok iki nek liyane apik-apik. Sing ndi? Pripun, Pak? Mbak Mimin ayu lho, Le. Lah, iya. Lho, Mbak Mimin ayu niku pinten ngono. Kok pinten? Pinten nek nanggap lho, Jos kok. Anu, Le. Nggih. Niki kan Pak Camat sampun ngersake Heeh. lelagon. Pak Lurah lho dereng. Lho. Iki ketoke sing cocok karo Pak Lurah iki sampean. Lho. Bapak. Iki sinden setelen kok piye kok. Lho, sopan santun adat ketimuran kudu dienggo. Ya ngene tak wae kok dadak ngene-ngene. Bapak. Ngersakaken lagan menapa, Bapak? Mangke mawon nggih, kesanipun cekap nika rumiyin lho, Nggih piyane kesane alus. rumah ketanggenipun pas seduluran nggih cedak Pak Lurah ya ora apa-apa to, Le. Pak, kalau mau siana sesampun salaman lho ngrontok itu so nggih, Pak. Atas-atas lho Pak. Jam tangan ali-ali dompet. Ayo, Nak. Nyangking bakar kencah nane. Ayo Bu, tutuk kena isine. Tidak diajari. Yo, sing tenanan lho. Tenanan nya. Ditenggani Pak Lurah. Iki perdana nyambut gawe sakwise Lah poso lho. iya, Nak. Pak Camat ya nenggani. Lenggah. Nah, Gek warga. Mbok ora tintrem ngono kuwi, Mas? Kaya ana Rajapati ae. Sandang kelawan halah sandang kelawan Ya iku bagian nipun. Tutup Bu, bubruk. wong melek sabar rimo Langganipun nggih Pak Ustad. Nggih. Sajake ketan renggu enten apa niku dene sampun dengu dikokok ngatan saiki terbenten apa pancen sampun
Anggit, sing kedua mungkin dindangdutnya nggih Mas Anggit. Gayane. Soalnya kalau kena nyambut gawe nek metu kringete kaya nampa blonjo kaya ora tekan. Kaya makan gaji buta ngono nek nyambut. Lah kulinane ngerek dadi nek ra. Akeh kang wos kalanggan angombar katresnan jor lali tebraya dan lenjor aku wos kadek ka seluruh atiku mung tansah saka budhe apa le cah bagus? Cium. Ya ora kudu to Bri kok kabeh wong dicium, ora kabeh wong iki. Ya men ta ponakan ropakne gedhe kok apa ya opakne gedhe gundulmu mlocot kowe. Dandan wedok opakne gedhe. Lah piye lho kok piye kleru. Bulik. Bulik, bulus. Lah nang Karanaka tak goleki jenenge Mimin ya ora eneng. Mboten panggih no Pak. Anu pringganing tias. Ora eneng. Agni Pratista. Ora eneng. Mboten enten. Lentene teng mriko niku kondange Sukimin Blantik Wedhus kok niku. Sukimin. Mimin. Ayo sing kompak ya, Mas. Sing penak lho, nggih. Aja sakit lho, engko gak nek wingi kae sakit kok. Sing marake sakit kalau etan dhewe kae lho. Oh. Ya. Akeh kang bos kalonggan umbar kadosan lelawi kebraya kalenjor aku bos kadok seluruh hatiku mung Pak Ustad. Nggih. Niki kesenian model napa nek ngenten iki? Lho kowe jare ngiringine kon ra sing apa? Ya gumiak tetep nganggo titik laras kanggo irama sing becik. Umurku wis 50 lho Mas, nek tempomu kaya ngono kuwi ora nggege patiku. Lah salahe tuwa kowe iki kok. Kok salahe tuwa Mas? Sing penak ya Mas. Sing rada nglentreh Mas, rada nglentreh nggih. Oh, nek iki mau kecepetan Mas Anggi. Lah ya, jadi wanita menjelang menopause ki wis beda ya ta carane wong. Menjelang mampus. Menopause ki serang garap sari. Oh alah. Do turutono. Mbok menawa kuwi pamundutan terakhir. Nang ndali Pak Ustad. Pak Ustad iki jahat banget lho nek karo aku. Nek karo liane do dialem nek mbak aku jahat banget. Ora apa-apa kok gek njuk ngapurane. Mumpung sik sawal. Ayo baleni. Sing lentreh. Lentreh. Nek iki mau ketempone kecepetan ya Mas. Ya. Jane apik tapi dadi ora prayoga. Iya. Akeh kang wis kalah. Iya.
Balik nur. Stop. Menika wau kesenian turanggalan sia. Iki carane wong turu ngene telung liliran lho, Pri. Lho nek anu lho, Lek, Apa? enek salah satu penonton ki lho sing ngematke sampean saka ngisor tekan dhuwur lho. Apa ngono to, Pri? Oh, tenan aku ora Terpesona jadi semua Iya. packagingnya. Kadang kan wong seneng mergo rupane tok. Kok. Iya. Iki nyawang aku kabeh. Kabeh. Sekujur tubuhku. Dek wajah ya mirip kembar lho. Pak anu lho bapake sing jaket ireng ki lho. Pak. Sehat nggih, Pak. Paring asma sinten, Pak? Makasihun. Kok nambung. Wes. Pun. Nggih nggih tambah kecelek nggih, Pak. Nggo keri-keri. Malah bapake eneh, Nduk. Lha tak kandhani. Niki nek mboten dandan nggih, plek kados panjenengan kula ki mung mergo tok. Pak niki lenang lho, ben ngono. Sampun Pak Ustaz. Iya. Nggih. Ya diaturke meneh. Eneng pamundhut apa meneh kuwi mau diaturke nggone Pak Lurah mau ngersake. Pak Lurah dereng. Nyaket sliramu nyaketi, Nak. Pak Lurah ngersakaken lagon menapa? Menapa badhe anu nembang ki, Mbak? Lah badhe Nggih. bawa, Nggih, Pak. napa badhe dangdutan keroncongan ya bareng. Monggo. Pak Lurah. Buat jenengan minggah mawon kalih. Lah diapit widodari. Nah, Lah. sepatipun rencang-rencang. Ya. Jumenengipun Pak Lurah. Monggo. Oh. Ke, Pak. Pri, Aku lho ngaturi Pak Lurah. ngaturi Pak Camat Rakersa. Rakersa. Pak Lurah Rakersa, gek kabeh maringi dhuwit. Malah dhewe iki ndarani pemalak lho, Pri ora dadi penyanyi lho. Loh, iki berlomba-lomba dalam kebajikan kebaikan. Ya nek Ya. perlu balwa dalam kebajikan bener. Tapi nek mergo pekewuh mergo perilakumu rak ya kira sing ra penak karo Pak Lurah to. Loh, kuwi. nek diparingi ya ditampa ya didongake mugi-mugi Pak Camat, Pak Lurah pinaringan dirga yuswa, murah Amin. rezeki mboten lokak tambah kebak. Amin. Mugi-mugi benjang dadosa ahli swarga. Amin. Pak Nahrawi badhe minggah swarga mboten? Aduh, Pergi bosok. pi aku gur Wong nari pengen malak kok malah Kok malak. malah aku gur nari pengen munggah swarga ora. Tapi kan dalane munggah swarga ora mergo iki tok. Lah piye? Gemati karo bojo, gemati karo maratuwa, becik karo tangga, ngibadah sing tekun, ora mlulu soal kaya ngene tok. Ya iya swarga kok gur nyawer potok onggrok. Ha, sok Ya. suntik kabeh. Iya, Nak. Lho, nyepaki jaran-jaran nek gila. Jaran. Menungso ya gathuke menungso arep wujudku kaya ngene gathukane ya menungso. Jaran. Niki ngaturaken apa malih Pak Ustaz? Nggih, monggo lek gumyak seragenan. Seragenan Nggih. melih. Ya, sing sisih mriko nggih kathah penontone ditari ta Lek nyuwun lagu apa ngono. Mbak Mimin, Mbak Apri. Dun. Pokoke bengi iki jamaah sing rawuh ki mumpung halal bihalal turu tono gen seneng. Sing penting tertib. Ngoten nggih, Lur? Nggih. Ono, mumpung petuk. Ngesakaken menapa Bapak Ibu? Ya. Mumpung kepanggih Dedek Mimin. Ya. Gubuk Oh, asmara. Wajan. Aku ngomong Dedek ngono kok Oke. dadi paido apa ketok tuwik banget to Praiku, Pri. Niki pancen make up karakter dadi niki sanes keriput, sanes nglinding pancen kula gawe tuwa, men wong lanang dora seneng sehingga kehormatan saya tetap terjaga. Aduh, dah. Wong kan punya pendekatan sendiri. Oh, ana sing nganggo jilbab, ana baju tertutup, men wong tidak melecehkan, ana sing di make up tidak terlalu cantik biar lawan jenis tidak menyukai. Ngono ki lho, Jos. Mbok ngono kelingan. Apa? Spesialis bak truk lho kowe iki. Diaturke gubuk Gubuk asmara. asmara. Bawa sekno. Iya. Bawa slendro. Ya. Iki Mas Agung. Mas Agung enggal menika nggih. Nggih, perlu diterapi sik Le. Mas Agung pidalem saking pundi, Mas? Diterai wong ayu kok gila iki piye? Nyaman kan derek Senopati Alfala? Nggih, Lho, nyaman Pak Ustad. Menawa enten kula saya nyaman nggih. mboten. Kapak ora kowe. Ya wis, kowe ora tak rekomendasikan nek ngono. Kudune iki kowe iso ndudut atiku, ndudut rasaku. Kok mboten.
Sak leket gentonge iki lho. Pak Ustaz ki pamar kejak sinden kae. Oh nika sae rekomendasiku. Ngejak pengendang kae rekomendasiku. Pengorjen kae rekomendasi kok. Boten. Mula kowe iki aja nggayuh wong enom. Tak goleke sing Malah tuwa meneh. ora tuwa, tak goleke. Iki lho Pak Guru. Lah. Wis genamen rasane. Salam rumiyin, Pak. Piye? Pak Guru, not ini apa namanya? Nindekem tak dekemi. Wah, kelingan zaman gawean lawas kuwi. Anjir. Icik-icike kayak no miminku. Nggih. Lho, niki cerita nyata nggih Bapak Ibu. Mbak Mimin menika saderengipun dados sinden. Sadurunge dadi artis kondang kalau kok satu. Ya Min. Saderengipun dados sinden menika Mbak Mimin pengamen jalanan. Niki cerita nyata teng Penggung niku nggih rutinitas. Dhisik ki nek ngamen saka terminal Klaten. Jaman dik ning Asto kae ya. Sadurunge Penggung kudu mudhun. Soalnya Penggung wis ana pengamen berikutnya. Oh. Naik ke Penggung, ngono kita engko Kartosura sadurunge Kartosura kudu wis mudhun. Oh, ngono. Ora ana aturan tertulis yang menghormati padha-padha wong golek rezeki. Suka dukane dadi pengamen ya Lek ngono Ya kuwi. ana sing lecehke aku. Apa meneh wong ayune kaya ngene mesti kan ya mesti sing pengen gayuh to kaya lho. Godane abot tenan kuwi jaman semua. Aku nggumun lho sing lecehke kok bangsane Mbah Ahmad, Mbah Harjo, Mbah Fahro. Kok Mbah Sing wis rada lamur-lamur ngono kuwi. mateni dhewe lho. Dadi ben para pamirsa ki pirsa jaman kowe ngamen ki praktekno ora Lek. Iku ora paribasan ora ngedrop ke Oh kamorku. tidak, iki nggo apa jenenge jas merah aja lali sejarah. Nggo Kristalisasi keringat dhisik ya. Dowel dowel sukanya dowel dowel nempel nempel maunya nempel nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya lihat kening licin lihat body mulus tahan iki ya lagu iki ngemutke. Oh enek pituture. Godane wong lanang kan harta tahta waria. Wanita. Wanita le. Waria harta bablakan tahta apa? wanita. Lho lihat kening licin, lihat bodi mulus tak tahan. Saayu-ayune wong kono jek ayu garwane panjenengan. Lah dadi istrimu adalah ladang pahalamu. Lho, dadi nek nyawang bojone sing paling ayu. Heeh. Lahir batin gelem dijak rekoso barang kok soalnya. Mula ben ngono kuwi lebih baik. Aku hidup menjanda daripada harus digilir masa. Aku wanita, dia pun wanita, takkan mau cintanya dibagi dua. Iki apa peling? Iya neh. Loro laran wong wedok ki siji dipaido gawean ngomah. Heeh. Nomor loro nek ditanding-tandingke. Lho, ditandingke karo sing nom wis tau nom. Ditandingke sing ayu wis tau ayu. Nek saiki bojomu rusak ki sing rusak sapa? Lah kuwi kudu koreksi kagem para-para piyai kakung. Mula kudu eling terus ya Lek. Tadi malam Aha aku mimpi kawin. Aha wis pri. kapan meneh lho sempritan ki kudune ndelik no Lek kowe. Wis ora. Garukan kok. Matur nuwun menika Pak Ustaz. Nggih. Lajeng Pak wonten pambutan gubuk asmara. Ya, diaturke. Pak Lurah ugi nderek kemawon. Iki cerak gone anu Sapa, Pak Joko maratuwane sing salam. Oh iya, ada dhisik tau rekaman ning kono zaman pandemi. Ning lu kenal kowe. Kowe jek pipise jek ditatur zaman semono. Sapa le natur? Ya udu aku. Gubuk asmara nggih Pak Nggih, Ustaz. nggih, nggih. Niki ning anu serat. Mbak Mimin, Mbak Apri, kula warga Jambu kula nyuwun Nggih. lagu Lali Janjine. Oh nggih. Kalih nyuwun sewu jak anu apa iki Tanjung Perak. Oh titit. Titit duit, Lah, ya. titit duit aja mbok pisah Oh, kok titit tok. Assalamualaikum Mbak Ustaz nyuwun lagu Mangku Kitab. Nggih. Mangku kitab. Nyuwun lagu Yalal Waton. Oh iya lal waton. Ustaz nyuwun lagu Tambal Ban. Ya Tambal wis. bal. Diaturke kabeh ngono. Ya, ya. Niki mungkin ra rampung setengah sekawan to Pak Ustaz. Iya. Aja esuk-esuk wengko malih lanang. Oh lah iya. Esuk. Ki lho jenggotmu tukul kabeh. Angger rong jam kok ting sridik, rong jam ting sridik.
Tak Gubuk wedak. asmara. Tak wedaki kok malah wedaki ra gelem nemplek kok mangan kerupuk kayak gitu. Ngeten. Langsung mawon nggih. Nggih. Mboten bawa wong pamundhutane kathah. Iya. Terus wonten lali bancine jek enek apa. Mangga. Ya, dados. Gubuk asmara. Yo. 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 Bapak-bapak sing sekene, Mbak Min nek janten ngandhap wajah panjenengan sing janggute bak lebah menggantung mboten ketinggal ngoten. Bak tawon ndas kuwi to. Bak lebah menggantung iki dagunya. Heeh. Alisnya bak semut beriri. Heeh. Terus iki bangkeane nawon kemit. Dadi kene iki kebun binatang. Walah wong edan. Tah tetan. Heeh, Lek. Ya. Ayo Lek Min. Tapi kok Pak Ustad, kok kanca-kanca Senopati Alfaham nek nyawang kula kok sajak mengkuliti kula ngoten to. Mengkuliti piye ta Maksudnya maksudnya? nyawang ki ya nyawang keindahan dunia disawang sak madya wae. Kok penuh nafsu ngono ki lho aku enggak mau. Nafsu pengen Kok di briefing ngoten lho, Pak. Kowe iki ngerti ora? Aja ngantek zina mata ngono lho, Cong. Kuwi iki lho Lek nyawang kowe, kaya menguliti to. Kuwi nafsu, pengen nyulek kowe kuwi lho. Kok Kok perasaan kok ra penak ngenderek Pak Ustad kanca-kanca. Ya pancen wong ayu ki bak direbutkan banyak orang ya Pak Ustad ning aku ya ngono. Alah. Ayo. Catatan sakjroning ati. Datan luntur saya Goleren neng gubuk asmara. Hey hey.
obat ki ya bener kok, Ces. Lah piye ta, Le? Lah kemah aku teko ning kene ijek didabyang-dabyang to, dirempek-rempek to. Esuk mau bar suntik, sikilku gor keju kabeh. Apa meskram ya kowe? Bisa jadi. Tapi alhamdulillah ketemu sedulur Jambu nggih to. kulon. Sedulur mriki langsung awak kula sehat, langsung iso gobyos. Nek mau kan keringat dingin, iki keringat sehat. Weh. Alhamdulillah lanjut. Jane meskram kok ting plenyek. Alhamdulillah sehat pri aku mantek wis mang suntik Bu Dokter aku mang suntik mengke soalnya kula mengke silaturahmi ten warga Piye Bu Jambu. Dokter mbok suntik? Kula mang suntik Bu Dokter aku ngono. Tak kira kowe nyuntik Bu Dokter. Ora. Ya, apa iso ya ora masalah to, alhamdulillah to. Kok hati-hati. Alhamdulillah saiki sehat Ces gobies aku Ces. Iya. Ayo Lanjutke ya. Ya. Ca. Ca. Cadetan sakjroning aku datan luntur saya merak aku kowe dadi garwa mergo leren nang gubuk asmara wis ora apa-apa innallaha ma'asubirin. Lho piye ta iringane ya apik kok. Sujokna aku sinden bakoh mumpuni. Nek tak Dakon apa nggo ketanggor sinden ajaran ya mletre ra tekan nggone. Lah aku gur adol lumuk kok payu. Adol rupa ora payu, adol swara bosok. Adol lumuk. Lah kan Gusti Allah kadang penyanyi wis tuwa e. Lah nek tuwa ki ra rezeki. Ingatlah, setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki. Betul. Dengarkan. Setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki. Aku digawekan didukun keke men ra payu le dodol. Arep dukune ngentek gula setengah kental paribasane. Nek Gusti Allah kun fayakun dadilan larismu, ya laris. Dadilan sehatmu ya sehat. Dadi wong kajen ya wong kajen. Ora ana kekuatan sing ngalahke kekuatane Gusti Allah. Lho, menika riah ki ngeten iki lho, Pak. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ora ana kekuatan sing ngalahke kekuatane Gusti Allah. Ora ning kedung, ora ning wit ringin, ora wit apa. Saploke kowe iki lehmu apa? Lehmu omong kok tarik-tarik. Saploke bar dahar ning warung lotek Bu Manuk kuwi to. Lotek Bu Manuk. Bu Minuk kok Manuk. Bu Manuk. Pikiranmu bosok. Bu Minuk. Bu Minuk kok. Engkang saden oh, ki Bu Menuk. Bu Menuk. Oh, kuwi Bu Minuk. Anu kaselingan mangku kitab rumiyin utawi ya halal waton, Pak, mbok pilih. Wis rampung urung kuwi, Mang. Pun cekap. Iya, mangku kitab sik. Daturke sik. Mangga ibu-ibu. Trio Iya. Senopati Iya, Alpala. jumeneng bareng. Mangku kitab sik. Iya, digayengke. Sowan dulur-dulur. Pokoknya Ning jam sampai 3. setengah 4. Oke. Tak ndudah tabungan sik. Iya. Iya. Jenis. Mau lu esuk mau bojo ning aku. Mangga mangku kitab. Iki kosong. Terus. Iya. Mangku kitab.
Saya ampun lenggah sik, Mbak Menu. Mbak Menu sing mboten lenggah nggih. Mbak Melenu. Heeh. Pripun, Pak? Niku enten pamundhut niku. Bajing luncat apa Titik duit. Titik duit. Tanjung Peyak. Oh, Tanjung Peyak. Duit. Heeh. Lho iki pas nek sing nembang Mbak Menu iki pas. Ya. Nek sing nyanyi Mbah Himin? Ketuweken. Niki ugi nyuwun sewu kerjasama syuting Zaza Liputan Massal Pictures. Live streaming Ombet Channel Sound SGS Sound System. Nah, menika Pak Lurah nggih ngersakaken lelagon. Napa? Lagunipun Keramat. Keramat. Oh. Menika diaturke titit duit. Titit duit. Mboten niki ya tirakatan halal bihalal memperingati kemenangan hari kemenangan. Menang ora mergo mungsuh karo sapa-sapa, ora mungsuh tangga, kanca dulur, ning mungsuhi karo hawa nepsune dhewe. Wau sing pun do entuk udik-udik muga-muga duwite tambah akeh. Amin. Berkah barokah iso haji umroh kabeh. Amin. Allahumma jal hajana hajan mabrura, umratan mabrura, sa'yana sa'ya maskura, dambana damba mahfura, amalan malasolihan makbulan. Tijarotan lantaburo ya lima mafi sudur akhris namna dulu mati lanur amin Allahumma khususon warga agung sedaya warga agung Jambu Kulon Allahumma Amin. Yo lanjut. Nah, udik-udik menika wae mboten dipirsani nominalipun. Oh, sing niku Simbolisipun. Radianto ming 1000. 1000? Lah niku nek Itu 50 juta. disimpen nang dompet. Lah niku mbok ngantek mati aja diwawah. Niku bakal dedet sak umur hidup. 5000. 5.000 kuwi ora bakal setahun rantek. Lah nggih. Nek ora percaya tukokno tanggalan. Mangga Mbak Menu. Yo Nah, Mbak Menu. Yo. senior penyanyi sinden kondang. Zamane Maduma sapa sing ora kondang? Ngerti Mbak Menu. Mekarsari. Lendra. Lendra. Lindra mboten. Juragane ra ngejeni tenaga. Baleni. Kurang banter. Kudune nek jenggleng ki mumbul lho, Lek. Mumbul dong sih. Sampean sing mumbul. Benake sik. Dikencengi sik, kok ndak anu. Kenceng le tulung le. Nek apik anarkis so. Arep dikecengi agong penggengnya lho. Gak sudi. Lah nek Mas Agung Pengging mah didudut gombale. Benar mati mulia. Siti lunga pas tapi mati benar mendem. Ya. Do re mi so iwak teng. Mire nek nyelereng dhewe. Suaraku rapet ning ketutup wajahku sing ayu dadi soft tercover. Saestu kok. Mire. Tahu tempe nak rasane. Waktu terang bulan udara surut teranglah sekali di kota Surabaya. Terang alala saya duduk dengan bidang datang kawan saya ke antri itu namanya. Rame-rame kita pergi Tanjung Perak panggil satu nasi kita tak aturi panggil taksi kok malah angop loh. Lah wong tak aturi kita soraklah bersorak. Banci ngono kok. Panggil satu taksi Oh. kita soraklah bersorak. Taksi.
taksi. Oh, taksi. Taksi kaya banci. Lah nek banci. Tak pateni dhewe lho. Nek ra ono hukume. Kok dadi lenang tak pateni dhewe lho. Wong mimin kuwi mangkok eneng cendole. Napa niku? Ketoke wedok eneng Kempole. Tanjung Perak. Pak Cilik. Pak Samad, Pak Lurah. Pak Lurah. Sukimen. Radijak. Ora dijak ya ora apa-apa. Ora. Nusul. Wis ngerti alamate kok ya. Aku ki putra kinasih Pak Ustad kok ora dijak. Jangan tak lali. Napa nggih to Pak Ustad? ora i. Ora. Pak Ustad yen ampun ngoten lho, Pak. Iya, iya. Agak nglebur dosa lho yen gawe Iya. kesalahan kali. Pun gawe kesalahan karo Didik sampeyan. Minangkaco Pak lenang ya wedok. Minangkaco kepi Tanjung Perak. Siapa suka boleh ikut nama kita Rancak Pion. Jangan lupa Tanjung Tepi Laut. Tanjung Kotek. Kowe iki. Hap. Kowe iki nembang apa lelaku jane kok. Lah, karakter suara paringane Gusti Allah kaya ngene kok ana. Kembar identik aja enggak sama. Oh, enggak. Klambi sing tok nggo apik, tak nggo mesti apik. Sing diagem Mbak Menu apik mesti tak nggo apik ngono lho. Dadi apa iki nganggo Lah, ukurane wong- dhewe. Wong nembang kok mah mecicil dhewe iki piye to? Jar kula niku kula kayak bagian setitik ngoten. Ning kan iki pas nggon bagian sing rada susah banget. Very difficult. Ngolah. Apa? Very difficult. Kerbasane Apa, Min? keduren. Very difficult. Ora tak genahke. Mosok gulumu Ferry Kokel. Aduh, very kokal. Monggo Mbak Menu. Iya, lanjut. Waktu terang bulan udara teranglah sekali di kotanya Surabaya. Mawar. Belum berapa lama saya duduk dengan bincang datang kawan saya dari sini namanya menyuruh Mirati kita pergi Tanjung Perak pakai satu taksi kita sorak Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut sama Bapak. Pak Cilik, Pak Cilik. Mbak Cilik, Allah Mbak Cilik. sing lemu, Sing lemu. sing kurang, Sing kuru ya dijak. ora tok melu. Ora tok melu. Ayo. Usul dhewe. Minang kacang babu kopi. Le, telake iki dipaske larasan. Kok kanca-kanca ya do underestimate karo talentaku to. Kayak nyepelek kene ngene aku do nyepelek iki. Wis dadi Sukimen ae wis, yang suarane Sukimen ae. Minang kacang babu kopi Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka boleh ikut bawa gitar keroncong pion jangan lupa bawa anggur Tanjung Perak tepi laut Tanjung Perak tepi laut. Wah, gini nek nggo suarane Sukimen ya gagah. Nek ndi, Lek? Arit. Kan asine aku MC, mergo polah tingkahmu lek ayo gelungan yo ngono. Dosamu lho. Oh ya nyaman to. Lah iya. Ya jane ra nyaman tok tekso aku. Nek didandani kok ondel-ondel lho bre aku ki. Men ngono ya kele tresno lho. Oke sing sayang mbek aku ya. Atiku resik kok. Resik peceren. Nek kowe kan wongmu kowe ayu tapi isine kan atimu ri marung. Lho.
Aja. Apa to? Ora anu. Iki niki ngeten. Pak Ustad. Gandeng niki wau ki Mas Pengging kangen kali Lekmin. Sanjange ajeng jumeneng. Oh iya, iya. Nggih. Ya, ya. Ketopraan. Ketopraan Mas Pengging. Ya, ya. Ya Mas, Mas lagi. Truk, truk. Oh, ya. Mboten kersa lho, Pak. Ya, ya. Ayo Mas Pengging. Ayo. Ora apa-apa, potonganmu anyar. Ya. Ora apa-apa. Karo warga Jambu Kulon kuwi piantune sae-sae. Wis besti. Ayo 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 ayo. ayo. Digayungke. Ya. Yo yo yo. Ayo ayo Ya. Krungu ora jane. Piye? Punten dalem sewu Gusti Putri. Apa iki bener garwaku Kang Mas Patesida paksa piye? Lah nggih saestu menika ingkang katemben rawuh menika Kang Mas Patesida paksa. Alah wong yogur padha. Plantangane kok dadak. Dadak kok jaim. Kita itu sandiwara ning pepanggungan. Mbah digathukke wong wedok ayu, mbah wong tuwek ngekek, mbah wujud kaya aku, tetep kita itu profesional. Tuh, kok malah suwe-suwe ya nyaman kok dadak kipo-kipo. Aku lho nek dadi pamain ketoprak ora kudu dadi rol, ora kudu dadi ratu. Roll on. Aku pilih dadi watu wae kok, penak dadi watu. Men duyui perjurit-perjurit kuwi. tak kira dadi kanjeng panggung. Kowe nyiksa aku intine kowe cemburu, mudera. Tuh, cemburu buta. Cemburu buta kowe nyiksa aku ngono. Dikira aku selingkuh, aku tuduhin dengan kata-kata kotormu. Oh. Sing ra iso kata-katane kuwi lho sing ra iso iki. Lah kata-katane lah ra iso ya. Mulya kono ae isahmu apa? Oh, dadak kon munggah ya ngopo? Pak Ustad nyalahno Pak Ustad dinyalahke Oh, Pak. aku. Oh. Sembrono kowe. Iya. Wis sungguh kono nek ngono, duet ae karo Apri. Iya, iya. Nyanyi mawon ya, Pak. Iya, duet karo Apri. Tak Keneng pamundhut. Napa? Kusuma Wijaya. Tak ngombe sik. Aku lho dehidrasi. Ora itu. Pak Ustad keluwen niku dicoblos jarum ping 4 niku mboten apa jenenge? Alah. Ora tembus. Apa nih jenenge? Mbok nggo jarum kebo. Maksudnya ngene lho, raketok anu niki lho, apa jenenge? Nadine kene raketok terus ternyata kurang minum air putih, jenengan dehidrasi. Kuwi. Lah kula mboten kula mangan, mboten kula ngombe, kula mangan bojone kancane. Mbok. Oh, wis elek ngono. Eneng pamundhut iki. Napa, Pak? Kula warga Jambu kula nyuwun Kusuma Wijaya. Sekuntum mawar merah, Gerajagan, Banyuwangi. Ya wis. Kuwi terus sumilir. Oh, apa Mas Pengging? Lestari. Yo, pilih. Manut. Ya, yo. Kusuma Wijaya. Ya, Kusuma Wijaya, yo. Pokoknya bengi iki menghibur warga Jambu Kulon. Gen bahagia. Nggih. Sesuk rezekine gen lancar kabeh. Amin. Ya. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah bibar menika nggih, Pak. Nggih. Bapak Lurah, ya. Kusuma Wijaya Oh, Kusuma riyin. Wijaya nggih. Yo mbacut Bapak Ketua Keluarga Sejahtera Oh, Kak PKS PKS. disuwun minggah panggung. Oh, Ya. ya. Bibar menika. Siji. Wijaya. Amin Wihayu. Sanina. Kusuma Wijaya. Terima kasih. Nggih, matur nuwun. Mas Pengging. Nggih. Niku sinten? Niki mau sinten? Pamundhut Lekmin. mau. Pak Ketua PKS. Ya, Nggih. ya, satu Monggo Pak Ketua PKS katuran minggah pepanggungan. Paguyuban Keluarga Sejahtera. Heeh. Paguyuban keluarga sejahtera. Iya. Oh, kula kinten jenengan, Pak. Alah. Jan. Mugi-mugi warga anu Jambu Kulon sedaya sejahtera,
lahir batin, Amin. dunia akhirat, kecukupan, dipun cukupi kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Nggih, Pamunten Mbak Mimin apa Mbak? Menika Mbak Apring kangen Mbak Apri, nggih. ingkang sepuh lek min. Pun kula pasrah bongkoan nggih mawon. Oh ngaten. Nggih. Borong dumateng panjenengan sedaya. Oke. Pak mboten panjenengan mawon kenging menapa ta, Pak? Lah nggih niki. Oh alah. Oh. Kaya Mudin ya wakil. Nggih, sembah nuwun, Pak. Lah, nggih. Nah, terus, Pak. Mayan. Nggih, pokoknya bengi iki full berkah barokah. Nggih, alhamdulillah. Borong Pak Dalang. Nggih, Pak, nggih. Matur suwun. Siap, nggih, kula Sembah nuwun, pados Pak. nggih. Nggih. Mas Alfian, monggo Mboten disepoti lo Mas, kata Mas kebek. Alfian, monggo. Mas Alfian, jumeneng Mas Alfian. Alfian. Ya, ya Monggo. Mas, disepoti Mas. Mas Alfian Mas, ya Mas. Nah, disepoti. Sing rada gumyak, yuk. Mas Alfian, monggo jumeneng ngajeng mriki menghibur warga Jambu Kulon. Nah. Wow. Selamat malam Mas Alfian. Sugeng Selamat dalu. malam. Wah. Oke, selamat malam Kang Dalu. Kok Nggih. selomen derek Pak Ustadz niki. Nggih, alhamdulillah menika dalam rangka Idul Fitri Nggih. menika pancen kula selake. Wah. Padune ra ning liyane. Mergane ning omah kok tak sengeni bojone. Oh, bisa metu ngomah gleleng kok iki. Dadi iki suamimu Syame takut istri to iki. Nggih, alhamdulillah. Kok alhamdulillah. Saderengipun budal menika kula sampun umbah-umbah isa-isa. Arep pamitan niku men laku dodok kok niku Pak kalih garwane. Ning lak gleling ndek ngi bakdo. Piye? Aku ya sikilku tak unggahke siji no. Akhire bojoku sungkem karo aku. Sungkem tenan ngene. Iya no. Tapi bar kuwi ya aku isa-isa. Kuwi gur formalitas tok. Gak banjol. Iki tenanan kok ya. Ki arep ngaturke apa Mas? Puspitono lho. Bos pitenola. Dewe ya. Iya. Dewe. Nggih. Nderek belajar nggih. Hah, telek. Luar biasa.